Ini jenenge pas ya. Nggih ngepom. Sakniki sing lekasi jenengan Mbak. Syukur bisa. Lah Mbak. Boten napa-napa. Wong kula sampun enten 50 kok boten napa-napa. Boten napa-napa Mbak. Oke. Syukur bisa. Nyawa. Gunung desa. Bahasa Anggrok pripun perbandingane riok jaman siyen kali sakniki, Pak? Nggih. Padha mawon. Benan nggih. Nek dingene sekitar sakniki nomor riyen, Pak? Ana yo berarti padha wae lho. Mbak Lurah, padha wae. Berarti biyen niku nggih penak. Sakniki nggih penak. Ini bedane. Mboten itu bedane, Pak. Nek riyen niku nggih putih-putih ngoten niku mboten, Pak. Nek siyen niku putih ngoten niku mboten. Oke. Nggih. Panjenengan Kaose kendang. boten gambar sak koyo apa duwe Wong ada. setelan itu koyo preso ugok. Yo, di bapak iki, Pak. Sing Wijaya Lur, dadene nae yo. Yo. Mas Wahyu monggo. Rukun Islam ing 5 punika katindak nomring sesama. Ojo nganti ditinggalake. Rukun Islam punika sahadat ana siji kang kepindho salat dene kang telu Ramadan nindakne poso papat zakat